Oh.
tengorone dure koma guru gongso datang kaya budul lo warmadi ragata eka trojo lalayu lawe thank you.
kok arep pring pepaes donya siang kalunene mujen urip bakal mangke yen tindak kudu tumule mring kanan lan kirine ro kadya wong sing katalupen iku arane waspada yen to ana bebaya supaya saderengipun bakal mangke kara kata engkang bukti si tentang engkang sembrono mesti nampi gajarane awet meniko sanadyo datang nguruti beda koro bini sepun nuruti karsopri kene kepayengku mundhak ingin wana putri cina gelang sarawa mame thank you.
nih.